Ah. Hae. Hae begegeg ugeg ugeg sadlita hamel-hamel. Ndara. Ndara bendara kula, ndara katresnan kula wiwit donya dumugi ing akhirat, Gus. Ndara panenggak ing Pandhawa, Ndara Bratasena. Ndara Werkudara nggih Pandu Siwi Den. Kenging menapa paduka Ndara Pandu Siwi, Ndara Bratasena nggih Bimasena? Hari kalenggan samangke katon mangu-mangu ing wardaya bingung penggalih. Monggo Ndara. Sedaya saged kaudharaken dening Gusti ingkang murbeng dumadi menawi paduka. Estu kepengin inggih menika manggih tentreming swasana, Gus. Monggo matur dhumateng Semar. Hi, paring dawuh dhumateng Semar, Ndara. Wah. Kakang Semar, apa gunane Bratasena ngregem panguwasa? Kemul kasugihan lemek kamulyan. Yen to ngingeti para kawula kang rikalungguhan samangko sasar susur tumindake. Ora ngerti ndi salah ndi bener. Ora ngerti ndi kalal ndi karom watone ketok. Monto ya kuwi sing diuntal marang para kawula. Wah. Bratasena minangka satriya rumangsa isin Kakang Semar. Pancen rikalenggan samangke. Jagate sampun sepuh, bumine sampun rapuh. Kabukten kahanan ingkang sarwi trenyuh paribasan banjir tangis udan luh. Para kawula poyang paingan kasempyok ing aradan awit saking rusaking alam. Banjir bandang rajang nyawane wong pirang-pirang, lindu prakempa nyendal uripe manungsa. Gunung jeblok babar pagebluk den. Paduka minangka satriya sat menika jagat triya menika sumanggem. Sanggemaning jagat wonten pundhaking panjenengan. Panjenengan ingkang kedah ngluwari renteng para kawula ing madyapada. Lajeng pikajeng paduka kados pundi, Ndara? Ah. Bratasena ora kepengin ya kuwi mau duweni aji jaya kawijayan guna kasantikan. Nanging Bratasena kepengin weruh medharing ilmu kasampurna jati, ilmu sastra jindra yuning ratangruwating diyu. Saka bebles rasaku manteping atiku, aku kepengin nyuwun beblesing ilmu yuning ratangruwating diyu ana ing durna bapakku. Pengestana aku Semar, aku bakal ing Sukalima njaluk medharing ilmu kasampurnan, njaluk medharing ilmu yuning ratangruwating diyu. Meguru menika pathokanipun wonten tembang pucung. Ngilmu niku kalakon kanthi laku lekasing kelawan kas, tegese kas nyantosani. Setya budya pangekesing durangkara. Yen sampun mantep bebles raos panjenengan kepengin meguru ilmu kasampurnan, mang tindaken murih yuwana basuki niskala mboten wonten alangan setunggal napa, Gus.